bojone Meskane ra kuat gagati Otak pupure Paico giting iya toh mak, mau ngerti aku ngepel ngene kok yo lain banget iki lho. Oh ya udah. Mbak masak apa ya? Wih, kok masak gudeg enak lho Mbak Yu. Kowe nek ana masalah makanan nyambung. Ya Mbak, aku ki wis suwi banget gak tau diambung. Wah, lah pancen gudeg sapa sing ngambung? Kae, Lek Parjo sing ngambung kowe. Heh? Gemblung. Sapa to Mbak Yu sakjane iki sing gemblung? Ora ada gemblung, kowe sing gemblung. Ngomong karo kowe suwi-suwi tak mut mun-munemu. Aduh, silatku bodol lagi. Loh, telepone sapa kae? Jenenge kok moderno. Ma, ana telepon. Gila, sing gila. Iki lho mak, telepon. Sopo tuh sing telepon? Wah, alah bojoku modaro telepon. Ya wis. Halo. Ngapa to, Pak? Kok telepon weh? Kenapa? Paketan apa? Ora ono paketan teko ya apa? Ora ono. Lah durung paketan apa? Oh, yo di teli sing webo. Yo Pak. Kayak Pak yo. Wes, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paket. Ini rumahnya Bu Yayu. Iya, kenapa? Oh, ada paket. Ini Boleh, buat teto yo, iki kenapa? yaudah ya Bu. Apa toki kok gliyut-gliyut? Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, to apa? Mak nopo? Anake gak dilepuk ngene blek gender wae. Paico ditinggal. Metu, guys. Tak